Kena mas. Wih, rada lumayan. Lah, sakmene ini strike kedua mas, yang tadi ndak ke video ini lah. Ya toh. Ini masih bersama Mas Pri. Ya toh. Wah, jos glu mas, sakmene sip. Lanjut mas, sip pokoknya ya. Kena mas. Wih, rada lumayan. Nyengkrek kayaknya mas. Aduh, ucul galu. Malahane orang nguculi. Saking pintere le mancing ya yo. Nyampe petil. Kena ra kowe kudu ambles jebule. Lho, wis kalem ucul meneh kono nek arep ucul. Wuluh. Ucul kono tak tubruk kowe nek ucul. Lho Mas, ding lumayan. Jebule nek undul-undul tok urung anu Mas. Kudu ambles. Lanjut. Halo mas, master kayak ngunggahke wah jan kene anteng wae kono undul-undul to mas lho. Wah, to lumayan ra Mas Pri? Lho. Wah, jos kuwi lho. Gentes seh esuk Mas. Engko lak anu master iki bronjonge kebak separo ya. Jan nyenengke. Cuaca hari ini anu mas bersahabat, ora panas banget, cuman ini ndak ada angin ya. Tadi ketika angin awal-awal datang itu angin makanya bagus mas. Intensitas makanya ya, mangane iwak iki ragi ganteng-gantengan, ragi bagus-bagusan, iwak iki radol bagus sing lagi. Oke, lanjut dulu. Lho mas, mastere entukan mas lho. Wah jos kayak mas lho. Iki mbah engko tak jalukane dongane mas. Sesuk tak nganoke tak nganu dongane ya lho. Wis jos. Nggonku malah nganu ya mas. Anteng wae. Pokoknya ngarep perumahan ya. Cian. Lualah pantesan. Ambles ra kena iwake sak upil iki. Nggih Pak nggih Mas Jan. Alah. Ora ono perlawanan iwake. Lho ngene tok wis. Le. Cian iwake. Wis.
Nyo. Wah, mau wae marai ra semangat nak iki ngusik-ngusik semangat dhewe wong berat. Ulu alah wis jan sip. Tak kira jan rambut jadi sebule jan sip ngono. Ngerokoknya dimanis-manisi. Aku kan anak gue bagus. Ora itu aku. Lah. Wah, amblese jeru masak mene pantesan ra kena-kena. Lah iki bar kena meneh jebule ya. Lu kena. Oh, lah. Walah dijerokke iwake ya semene.